lagi sama ini lur. Kan yo tiket beda lur yo. Pasane soal larang lur. Ayo disoko bareng-bareng ya. Bareng. Wae. Limang nyari, enam nyari. Soale dadak iki mang mari syarat langsung ngono diparani wong. Ngarani wong apa bakno tambake. Kok nyoba ae. Cocok apa enggak? Cocok. Umur Setiawan Bayu, halo. Spot kedua. Barang yang sama iku. Spot istimewa. Super. Super. Buka super super. Tolong semuanya buka sebelah. Nanti pas sebelah sing dibuka iki mau. Spot istimewa, spot kedua, nek mau spot sing pertama, yang spot kedua mendadak tapi istimewa, mungkin beda. Nek mau si Komang saweran 80, nek sing iki iwae wa rame tapi dudung isi 4 nyari. Iki saweran 100. Wa tomro bandeng nila bonus pader. Nah, nila nih 56 nyari. Spot istimewa. Spot kedua. Bukan sing sebelah iki wonge sik ono. Iki saksi sing saiki sing sebelah iki sing dibuka tas mau. Iki sing saiki pirang. Barangi spot istimewa kita misi 56 nyari nila nek nila ni wakil makanya bantengi kalah karo nila nek tobro ni mau nasi wis munggah Agus Puji Ferry waran ojo oleh gowok lumut ambyar lumut lumut luru nang sawah ini nyalo apai kasane nani ku ambyar jadi Agus Puji Hartono Nanda Arifin, halo. Ahmad Iqbal, halo. Tetap tak boleh di mana. Oke, spot kedua. Prendel, halo. Arifin Jainul, halo. Spot kedua. Tetap no wilayah Jermi. Dikawe engkuk bengi tambahi telu sing spot kedua istimewa soale dadaan lur sepurane apa kok spot istimewane kok malah kari cinta si kemamaris tester sing spot pertama diparani sing duwe tambah sing duwe tambah butuh duwe kongon buka lah ternyata tester barangi lur yo ngene iki spot istimewa biarpun nomor 2 parani pokoke ditemisi 5 nyari 6 nyari Muhammad
Batur, halo. Angin kacer, lokasi nang terme, bos. Tetep wilayah Real Sepur Tan. Dikume, yo. Podo karo sing mau. Sepur pertama, mari Real Sepur ngalor titik onok musola kulone bom. Lah, lore musola onok warung biru. Warkop, nah dikume nduk warkop iku dulur. Pecah Jaya, halo. Cak Senari, halo. Pak Rutin, halo. Dap lokasi terme podo karo sing spot pertama mau, tapi duwe apik sing spot kedua. Makane spot kedua spot istimewa. Karo spot pertama beda luweh larang sing spot kedua soal apa diwali ngono dulur mau mari tester spot pertama ono moro sing duwe tampak kawan bukalon dadah ternyata di tester iwai super super iwai nila yuti iwai nila bandeng bro iki bonus pade limang nyari peco wer mari isa alunya terus e di sore tol Mario halo. Ini mana? Iki spot kedua, tapi spot istimewa. Sawaran 100 iwae nila 56 nyari, tobrone 5 nyari, bantenge 3 nyari. Bonus pader, nek bantenge 2 nyari ono. Tapi nilane sik iki mang paling cilik unggahno luru tok petang nyari. Telung nyarine gurung mau ketemu. Yudhistira, halo. Usairi, lokasi mana, Bos? Cerme. Real Sepur dikume, mari Real Sepur ngalor didik ana musala kulone dalan. Mari musola ono warung biru. Nah, dikume nduk warung biru iku. Kan cete biru. Aris, halo. Saiful, halo. Jambiro. Jambiro dikume. Baru jam kepala ini mana dulu ya spot oke spot orok telung tampak sing spot pertama mau di domisili petang nyari di lane telu papat limo tobrone telung nyari ono petang nyari ono lima nyari ono pandang telung nyari rong nyari sing spot pertama sawaran 80 lah sing iki spot kedua soalnya dadaan sing ditambah dadi luweh istimewa spot kedua nila 456 di domisili 56 tomrone limang nyari sing muga iki mau wis ana telu semoga limang nyarian Joko halo Usairi kiloan ta bos bayar piro bos
terus kan iluan di kolam pancing. Jadi kita melek ya, sekarang ini gatal. Ini cacing nih. Iki yo cacinger manet. Cacinger kerekno cacing jero. Iki tombole. Istimewa. Master Tombrone wis mari Mas Bagas. Kuwi ta yo. Sing nem nyari wis ana sing munggah talur. Wis ana. Oh. Sing mangut cukup biasa. Wis munggah. Kira-kira pas mancing gak diobrat ta bos, aman. Iki mang sing buka iki mang wonge sampe saiki jono.